kacang. Niki napa, Pak? Kacang hijau. Kacang ijo. Niki jahe. Jahe. Niki kacang. Dadi werna 3 niki. Nggih. Terus sukani Tawa. tawa tahu niku. Nggih, tentang. Sing jahene katak rasa bek pucuke. Nggih, Pak. Tak nyoba. Tawa lur. Tawa yo apa iki? Rasane tawa. Grene pundi asli, Pak? Asli Lamongan. Oh, mriki teng pundi? Ten Waru Kurek Sari. Tapi mantuk teng Lamongan. Boten ten Kurek Sari. Napa pun griya mriki? Nggih. Nggih. Pak, terus terang mawon kula mboten nate dereng nate mangan tawa. Nggih. Nyoba rek tawa yo apa rek rasane rek. Nah, lho niki napa susu? Santan. Oh, santan. Nggih. Nah, iki seporsi tawa rek ngene pasar Gedangan. Rumah napa iki? Suri Surya Jaya. Puri Surya Jaya. Pak sinten iki? Pak Fuad. Pak Fuad. Asli LE Lamongan asli.